menawi wonten kedalosan malah lunga betipun budaya asing dateng negari Republik Indonesia sami kebingungan. Awit saking budaya lipun piyambak boten dipun riwuhi, boten dipun nanggi lelandesan anggenipun berbangsa dan bernegara. Pramila lajeng dipun sok kalian budaya asing malah ingkang mlebet kadang-kadang budaya lipun piyambak malah dianggap keliru menikah ing mancana. Kamila kula menjenggan wonten mriku mriki menika sedaya kawastanan masyarakat adat. Menapa ingkang kula njenengan ndadekaken wonten Masjid Agung Bukit Awas Bukit menika menika namanipun upacara adat. Menika gara durung madeg Kraton Surakarta Hadiningrat 200 taun kuwisan menika nggih ngrampahaken tata-tata utawa adat lan pamipun wonten ing budaya menika dasar adat ingkang kumatan hukum adat. Kawula wonten ing Undang-Undang Dasar wonten ing pasal 8 menika negara mengakui dan menghormati kesatuan masyarakat hukum adat beserta hak-haknya. Jelas menurutku ning napa lumampahipun pemerintahan saking taun ke taun ngantos 79 taun kantong-kantong itu kader-kader malah jadi ngewoi-woi. Ngewoi-woi tetap tapi tetap betul jauh ya kan ya mengganggu ribeti ngebot-ngeboti. Nah namun awet kesalipun Allah Subhanahu wa taala kula panjenengan minangka kawulanipun tasih katanya muda dinten menika kula panjenengan saking kekarengan dedonga kanthi cara adat dari Kraton Surakarta Hadiningrat nyuwun wonten kasalipun Allah Bagus, pulau menjadikan wonten ing taun anyar mangke tansah kaparingan pangayoman. Kaparingan kasarasan. Naik amung kaparingan kasarasan, anggenipun nyambut gawe kaparingan rezeki. Saengga saged kangge pandutanan tentangan keluarga sak anak turun penjenengan. Mentosi sekedar menikah ibu dengan dukungan yang berkawan dari jangkep tapi orang yang di dalam wonten kedurasan menika namung purpo terus milih jenggah menika menawi jenggah kersani namung sak geret mejo menika namung reni-reni sareng dados kami rumah dosipun menika boleh sakit tetep-tetep amargi kata menikmun lan
ajrih menawi wonten ingkang sebat menawi ilang. Kamilo lonpun mengalami kendengan boyo angin sabar mangke naik walau-walau kantin dengan halus suun jalur siun kami dorong lagi dosen niko pas tanggal tunggal suro namun pilu jenari pun mungkin tidak sampai dibutang niko dereng dipun apa walau-walau atur sambil mikir kagum halusipun timun pak bono kakek beso poro tentang dalam mati dalam saya kulo menjelengan kami perawasakan dan mengingati kawontenan keraton piyambak dereng pulih katun tahun 2016 awet wontenipun pakabaran ingkang dipuntampi pemerintah pusat menika boten jumbuh kalian kawontenan ingkang saktenipun wonten ing karaton Surakarta enggal kamila kula nyuwun tunggu jenengan mugi-mugi keraton Surakarta enggal sak isinipun sak utama dalemipun sak utama santun keraton Surakarta enggal iki digodhogi yo-yo keraton orang itu tangga namun menopo awet bangsane Allah tetep menteres awet doyo menika saking doa panjenengan panyuyung panjenengan doyo naik kraton mboten wonten panjenengan doyo keraton namun kantor dapat museum samoko keraton Surakarta menika wonten ing dunia menika boten zaman kemarin boten keraton alit namun keraton agung sugih bondo baju sugih kaulo mungkin ditonoran kebas wantening toto-toto budoyo yang kan saat itu hati hubung mau menawi niko sambung datang niko kirangan niko wujudan niko nanti sih sebentar.